Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, aku gak make upan iki mang lagi bar sholat terus mang adus sholat terus nyuci pemirsa. Wis masuk maghrib. Aku gerban berhead nih loh pemirsa. Orang masalah gak cocok make up. Dan beres guys. Guys pemirsa. Banjir yuk mulanya tak kayak irigasi gue sama banjir kok. Cucianku tak jarno spinnya kadung geluduk dadar kalau banjir guys. Banjir, waduh. Dan guys, banjir. Tandurannya kangkungku urip. Ada. Aku mau terakhir sholat guys. Iya, ngikat nih asase. Ini aku selesai jadi suket. Tapi itu sholat asase misal. Nah, sholat asar terus aku pengen anakku terus yo semarik-marik kegiatannya. Warna wajar misalnya warna wis telu papat guys. Apa-apa. Anakku yo suruh. Gimana ceritanya kan ngene bisa ya. Biasanya kan aku seneng ki tuku tak golek no bakso ceritanya ku. Lala terus beres ya pas aku njemuri klambi aku nih kan njemuri baju ki sore guys mbah jadi esok itu ngonten masak terus kegiatan liyane bisa gimana kan aku deodoran guys biar gak bau. Terus aku gimana udah ya wes apa yang mau membuat celengan konten rencana kan luar biasa. Terus contohnya aku tak di stok telur ayam gede guys tak sudo yo kadang kau anak syuting itu yo tak dol kan kadang tinggal jamu nek wong tua ini kadang kau dijamu ambil opong lho pemirsa. Gak ngono bakal ke pasar pengen kan anaknya seneng telur tapi tetep aku nunggu tetep tak nyetok dhewe mek separo nggo anakku dadi was tak dol anakku ora tak kei ya tak nggo dhewe kan juga lihat ini gini pemirsa. Ini sudah nih guys saya lihat pokoknya aku kan harus dibeli karo mertuaku guys apa tante Deni mbak ya sekitarnya ketak banjiran atau anu ya turu kene yo aku ya. Nah aku oke kae pemirsa cuma kadang ngopi apa jenis dan rono ki perjalanan yo. Nek sampai gak nopo-nopo ya aku gak. Terus nunggu guys aku nih sore ini ya orang muda nunggu krim betening ini aku tidak ada sosis ini aku kadang duit kosongan kadang diecer ya besar
bakulku tong doku. Kadang aku dikei Mbak gelem gak kosongan ini ki. Buat dada apa? Kadang niki aku dikei ora terus aku tuku utah terus ngono gak guys. Wis. Aku buat cookies sensitif ininya apa mana nek pas head itu perubahan hormonnya tetap ono bisa. Jadi ada dek gue nek mbok goleng serume orang masalah tak punya mlebu rene. Menurut bisa. Jadi kan aku niki cocok kuwi ya, kuwi aku tuku kuwi lho. Nang toko kosmetik Jelita. Karo pom bensin cedhak terminal kuwi seh. Wis parane jeneng ngarane. Masih ke utara, iya utara. Utara gak? Iya, utara. Iya, utara. Utara. Bayan aku tuku nang kono, guys. Soalnya kan nek serum gak mesti toko niki duwe. Nek iki sik duwe ngene iki biasane. Oh. Aja betul lho, Dek, mendung. Lah piye lah ngontane apa lah guys ya wong udan iki mbok ngonten apa aku masak yo nek masak yo isuk masak engko bosen pemirsa aku yo. Aku memang kan kontenku basicnya kesehariane ibu di rumah di desa apa yo wis ngono kuwi nek wae bancaan nek kene iki bancane ku yo nek 17-an malam terus apa kuwi Jepang malam apa menjelang pagi-pagi Idul Adha Idul Fitri iki bacaan ya kan tadi ngono kuwi terus nimbang buah ya nek pas tanggone apa dulure diulemi atau ditonjok ya budal ngono lho pemirsa kabeh iki terus juga gak semua apa jenenge ini ngaran sikone iki mesti podo setelah juga aku kapuan di sone mertua adik iparku merah aduh kadang memang ada beberapa perbedaan kadang aku buah kono gak buah aku gak buang ngono guys gak berarti terus podo kontennya terus podo terus yora aku gak ini metu pemirsa soalnya anginnya mau buat mabit di momen pemirsa sampai apa mau buat mabit ya Allah aku seneng ya sedikit pemirsa dan tak terus lah durasi itu masa ubet mencoba itu anginnya mau buat mabit terus duduk wah ya aku ngonten metu mesti anak melak metu lah aku nek ini kadang kalau aku ditelepon ibuku aku di WA ibuku guys mari kan mengurut tak jaman ono melekku yo ado maksudnya iki jangkae ado gak dempet kok merah ngono misalnya apa-apa kan main main baru main Mbah Kemi nek aku sapa sih tak payoni main mak yo Pak motor sik 15 menit atau 12 menit ini alon lah boleh bisa aku nak ngeri ora tok belanja aku memang iki ora mendino guys ya wong duwe urusan dhewe nek kepentingan dhewe wis aku macake wis ngene tok serum krim wis apa tuku sisa paket kira kaya rego 350 wis kaya dhewe ngono ya wis apa meneh bayar nek omah iki yo omah anyar lho guys yo nek gak nunggu men kena bagi iki gak ngalah tempias apa nampung cuma yo iki masa kula parapan iso wayahe sing sawah
hilang. Oke. Aku dulu guys ya. Terus kemudian aku tambah dulu pas aku wangi sek yo pasang burungnya lah. Itu dulu pas buat nek nek aku yo nek pesene karo kantor dene iki nek mau siji milih-milih iki yo anu lho guys yo sak ngobati kadang kala wis to nek ana barengane ra apa-apa aku sak sungkan guys aku wong sungkanan ya alhamdulillah aku ki gak pernah padu karo dur karo wong tua sak kena alhamdulillah beda pendapat wajar jenenge wong berbeda karakteris biasa aku karo bojoku ya biasa cuma alhamdulillah tetep raket lah cuma saya gak ngerti ki seolah-olah ki yo aku ketek kok gak tau dolannya dolan guys cuma kadang-kadang gak tak konten ngono kadang pengen konten sak gelemi kebutuhanku lah wong ki yo butuh duwe privasi jagongan ya guys yo sak los-lose wong ki yo no terus yo ono ibarat kita harus punya adab jagungan sekedar pengen bebas jagungan gak melulu mlebu kamera yo pengen cuma saya gak ngerti ki seolah-olah kan kayak kok gak tau dolan sebenarnya dolan ngono kadang jagungan karo Mbak Isma karo Mbah Ru kadang kala aku dolan ki ayo tepung tempe kuntek tepung peyek kuntek kadang Mbah Ru nanti jagungan wis mungkin dina apa saya dulurku sing cedak ki mertuaku wis kaya wong tuaku dhewe karo Pak Bu Ugi yo adoh jenenge wis tanggung jawab wong lanang ngono wong lanang mbak ngetepe saya mbak lha udan aku gak duwe tonggo guys tak ajak omong ki pemirsa yo mohon maaf yo nek aku ceriwis lah aku menengah aku malah bingung pemirsa kok yes guys ngono kuwi cuma aku ngape ngonten metu rencanane malah udan yo tak terus nodane ndelok udan ben si bosen ndelok udan ojo bosen ndelok udan iku rahmate Gusti Allah. Mulane kemarin kok nggawe irigasi ku ben gak sepiro nganu pemirsa, ben gak sepiro banjire nemen. Soalnya kan ada alirane menuju kali yang kecil, terus mayu nang talot mayu nang sawah. Alhamdulillah Mbak Pariman, karo Pak Lurah, terus Ditiar itu wis oleh doa baik kembali baik apa yang kota itu kali kedua itu tetap tak ibu kata-kata di akhir konten untuk mengingatkan kita semua. Oke, terima kasih. Tetap semangat, jaga diri baik, cuaca tidak mampu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.